Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma'rifati alamatil i'robi. Utawi iki iku bab mertelakake ngawruhi pira-pira tandane i'rob. Lirrofi iku tetep keduwene i'rob rufa. Arba'u alamatin utawi ana papat pira-pira tandha. Rupane ad-dhammatu karo kadhumah sing nomor 1. Wal wawu lan huruf wawu sing nomor 2. Wal alifu lan huruf alif sing nomor 3. Wan nunu lan huruf nun sing nomor 4. Dadi tandane alamat rufa itu ada 4. Dhamma, wawu, alif, lan nun. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef annal kalimata ing sak temene kalimat iku yu'rafu dikawruhi apa raf'uha rufae kalimat biwakidin kelawan salah sijine min arba'i alamatin saking papat pira-pira tandha. Imad dhammatu ana kalane karo kadhumah nakwu jaa zaidun, umpamane lapat jaa wis teka sapa zaidun sapa zaid, dadi lapat zaidun itu dikarokati dhammah. Fa zaidun mongko utawi lapat zaidun iku fa'ilun dadi fa'il. Marfu'un kang diwaca rufa apa lapat zaidun biddhammati kelawan karo kadhumah. Awil wawi utawa kelawan nganggo huruf wawu nakwu jaa abuka, umpamane lapat jaa wis teka sapa abuka bapak sira, dadi nganggo wawu ya abuka. Wajaa lan wis teka sapa azaiduna pira-pira zaid akeh. Fa abuka mongko utawi lapat abuka iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat abuka bil wawi kelawan nganggo huruf wawu. Wazaiduna utawi lapat azaiduna iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat azaiduna bil wawi kelawan nganggo huruf wawu. Awil alifi utawa kelawan nganggo huruf alif nakwu jaa azaidani, umpamane lapat jaa wis teka sapa azaidani zaid loro, dadi nganggo alif ya, alamat rufae nganggo alif. Fazaidani mongko utawi lapat azaidani iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rufa apa lapat azaidani bil alifi kelawan nganggo huruf alif. Awin nuni utawa kelawan nganggo huruf nun nakwu yadribani, umpamane lapat yadribani. Fayadribani mongko utawi lapat yadribani iku fi'lun dadi kalimat fi'il mundhari'un kang mundure marfu'un kang diwaca rafa apa lapat yadribani bisubutin nuni kelawan netepake huruf nun.
Fa amad domatu mongko anapun utawi karokat doma iku fatakunu mongko ono opo karokat doma iku alamatan dadi tetenger lirofi keduwene i'raf rofa fi arbaati mawadi'ah ing dalem ono papat pira-pira panggonan. Sing nomor siji fil ismi ing dalem isim al mufradi kang mufrad. Sing nomor siji. Sing nomor loro wa jam'i taksiri lan jamak taksir. Sing nomor telu wa jam'il muannasi lan jamak muannas as-salimi kang selamet opo jamak. Sing nomor papat wal fi'li lan fi'il al mudhari'i kang mudhari. Alladzi rupane fi'il mudhari lam yatasil kang ora tetemu bi akhirihi kelawan akhire fi'il mudhari. Opo sayun sewiji-wiji. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anad dumata ing sak temene karokat duma iku takunu ana apa karokat duma iku alamatan dadi tetenger li raf'i keduwene i'rab rafa fi hadil mawadi'i ing dalem iki pira-pira panggonan. Ae tegese yu'rafu dikaweruhi apa raf'uha rafa'i hadil mawadi' biwujudid dumati kelawan anane karokat duma fiha ing dalem hadil mawadi' lafdon ing dalem lapati au takdiron utawa ing dalem kira-kirane. Fal ismu mongko utawi kalimat isim al mufradu kang mufrad iku nakwu ja'a zaidun wal fatah. Umpamane lapat ja'a wis teka sapa zaidun sapa zaid wal fatah lan cak nom. Jadi lapat zaidun itu kalimat isim mufrad. Fa zaidun mongko utawi lapat zaidun iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat zaidun bidumati kelapat duma ad-dhahirati kang pertelo apa duma dumai lapat zaidun. Wal fata utawi lafat fata iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat al fatah bidumati kelawan karokat duma al muqaddarati kang dikira-kiraake apa karokat dumai lapat al fatah li ta'adduri krana dadi kangilan. Wa jam'i taksiri lan jamak taksir wa utawi jamak taksir iku malapat tagoyaro kang dadi berubah apa emah an binai mufradihi saking bentuk mufrate emah saking jumenengake mufrate emah naku ja'ar rijalu wal usaro. Umpamane lapat ja'a wis teko sapa ar-rijalu pira-pira wong lanang wal usaro lan pira-pira wong kang keboyong atau lan pira-pira wong kang kenek tawanan wong kang ketawan wal usaro lan pira-pira wong kang keboyong ngono ae. Dadi lapat ar-rijalu lan lapat al-usaro itu jamak taksir. Farrijalu mongko utawi lapat ar-rijalu iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat ar-rijalu bidomati kelawan karokat duma ad-dhairati kang pertelo apa dumai lapat ar-rijalu wal usaro utawi lapat al-usaro iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang diwaca rafa apa lapat al-usaro bidomati kelawan karokat duma al-muqaddarati kang dikira-kiraake apa karokat dumai lapat al-usaro li ta'adduri krana dadi kangilan. Wa jam'il muannasi lan jamak muannas asalimi kang selamet apa jamak wa utawi jamak muannas iku malapat jumia kang dijamakake apa ma bi alifin kelawan nganggo huruf alif wa ta'in
lan kelawan nganggo huruf ta mazidataini kang tambahan karone alif lan ta. Nakwu ja'atil hindatu umpamane lapat ja'atil hindatu. Ja'at wis teko sapa al hindatu pira-pira Mbak Hindun. Dadi ana tambahane alif karo ta yo. Asaliku hindun, hindani, hindatun dikai al dadi al hindatu. Fal hindatu mongko utawi lapat al hindatu iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa. Apa lapat al hindatu bidumati kelawan karukat doma ad-dhairati kang pertelo apa karukat domai lapat al hindatu. Wal fi'li lan fi'il al mudhari kang mudhari. Nakwu yadribu zaidun umpamane lapat yadribu mukul sapa zaidun zaid. Wa yaksa lan wedi sapa amrun sapa amr. Wa yarmi lan balang sapa bakrun sapa bakar. Wa yadribu fayadribu. Fayadribu mongko utawi lapat yadribu iku fi'lun rupa kalimat fi'il mundhari'un kang mundhari. Fayadribu mongko utawi lapat yadribu iku fi'lun rupa kalimat fi'il mundhari'un kang mundhari. Marfu'un kang diwaca rafa apa lapat yadribu bidomati kelawan karukat doma ad-dhahirati kang pertelo apa karukat domai lapat yadribu. Wa yaksa utawi lapat yaksa iku marfuun kang diwaca rafa apa lapat yaksa bidomati kelawan karukat doma al muqaddarati kang dikira-kiraake apa domae lapat yaksa lita'adduri krana dadi kangelan. Wa yarmi utawi lapat yarmi iku bidomati kelawan karukat doma al muqaddarati kang dikira-kiraake apa domai lapat yarmi lisikoli krana arai abot. Wa qauluhu utawi dawuh Kyai Musonef rupane al fi'lul mundhari'ul ladzi lam yatasil bi akhirihi syai'un iku iktirozun jabaake amma saking lapat idat tasola kang ing dalem nalikane tetemu bihi kelawan emah apa aliful isnaini apa alif tasniyah. Nakwu yadribani lapat yadribani wa tadribani lan lapat tadribani alife merupakan tasniyah. Awawul jamaati utawa tetemu apa wawu jamak. Nakwu yadribuna umpamane lapat yadribuna wa tadribuna lan lapat tadribuna. Au yaul mu'anas satil mukutubati utawa tetemu apa ya mu'anas al mukutubati kang diajak guneman. Nakwu tadribina sepadane lapat tadribina. Fa innahu mongko sak temeni aliful isnaini awawul jamaati au yaul mu'anasatil mukutubati iku yurfa'u dirufaake apa aliful isnaini awawul jamaati au yaul mu'anasatil mukutubati bisubutin nuni kelawan netepake huruf nun kama koyok keterangan sayati kang bakal teko apa emah. Wakti rozun lan jabaake aidon kalimane amma saking lapat idat tasola kang ing dalem nalikane tetemu bihi kelawan fi'il mundure apa nunut taukidi apa nun taukid. Al khafifatu kang diwaca enteng apa nun taukid awis sakilatu utawa diwaca abot apa nun taukid.
Contoh surat Yusuf ayat 32 ayat 32. La yusjannana wala yakunan. La yusjannana mongko yakti dibui sapa Nabi Yusuf, wala yakunan lan yakti ono sapa Nabi Yusuf. Fa innahu mongko sak temene fi'il mundure iku yubna dimabniake apa fi'il mundure alal fatki ing atase karo kat fatkah awita salat utawa tetemu bihi kelawan fi'il mundure apa nunun niswati apa nun niswah naku wal walidatu yurdina. Contone lapat wal walidatu yurdina surat Al-Baqarah ayat 233 ayat 233. Wal walidatu utawi pira-pira wong tuwa wadon iku yurdina padha nyusui sapa al walidat. Fa innahu mongko sak temene fi'il mundhari iku yubna dimabniake apa fi'il mundhari ala sukuni ing atase karo kat sukun. Wa amal wawu lan anapun utawi kurup wawu iku fatakunu mongko ana apa huruf wawu iku alamatan dadi tetenger apa huruf wawu li raf'i keduwene i'raf rafa fi maudhi aini ing dalem panggonan loro fi jam'il muannats fi jam'il mudzakkari ing dalem jamak mudzakkar as-salimi kang selamat apa jamak. Wa fil asma'i lan ing dalem pira-pira isim al-qumsati kang ana 5 apa isim. Waya utawi asma ilkumsah. Waya utawi asma ilkumsah iku abuka. Lapat abuka maknane bapak sira. Wa akuka lan lapat akuka maknane dulur sira. Wa kamuka lan lapat kamuka maknane lambe sira, lambe tatawa cangkem sira. Wa kamuka lan lapat kamuka maknane paman sira sampai lambe sira. Wa fuka lan mulut sira. Wa dumalin lan wong kang anduweni bondo. Tak baleni. Wa hiya utawi asmaul kumsa iku abuka, lapat abuka maknane bapak sira. Wa akuka lan lapat akuka maknane dulur sira. Wa kamuka lan lapat kamuka maknane paman sira. Wa fuka lan lapat fuka maknane cangkem sira atau mulut sira. Wa dumalin lan lapat dumalin wong kang anduweni bondo. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef anna jam al mudzakkari ing sak temene jamak mudzakkar as-salima kang selamat apa jamak. Wal asma'a lan pira-pira isim al-qumsata kang ana 5 apa isim iku yu'rafu dadi kobari anna iku yu'rafu dikaweruhi apa raf'uha rafae jam al mudzakkari salimi lan asma al qumsah biwujudil wawi kelawan anane huruf wawu fatakunu mongko ana apa jam al mudzakkari salimi mudzakkari salima lan asma al qumsah iku marfu'atan kang diwaca rafa bil wawi kelawan nganggo huruf wawu niyabatan krana dadi ganti anid dumati saking karo kaduma. Wal muradu utawi perkara kang dikarepake bijam il mudzakkari kelawan jamak mudzakkar asalimi kang selamat apa jamak iku alafdul lafat adalu kang duduhake apa lapat alal jam'iyati ing atase makna bangsa jamak biwawin kelawan huruf wawu wa nunin lan kelawan huruf nun fi akhirihi ing dalem akhire lafat
fi kalati raf'i ing dalem tingkah rufa. Wayain lan kurup ya wanunin lan kurup nun fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lorone i'rab nasab wal jari lan ing dalem tingkah i'rab jar. Naku ja'a zaiduna umpamane lapat ja'a wis teko sapa az-zaiduna pira-pira zaid waru'a itu lan ningali sapa ingsun az-zaidina ing pira-pira zaid wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi zaidina ketemu pira-pira zaid. Fa zaiduna mongko utawi lapat az-zaiduna fi qaulika ing dalem pengucap sira rupane ja'as zaiduna iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa apa lapat az-zaiduna bil wawi kelawan nganggo kurup wawu. Wanunu utawi kuruf nun iku iwadun dadi ganti apa kuruf nun anit tanwini saking tanwin fil ismi ing dalam isim al mufradi kang mufrad. Wal asma'il kumsati lan asma'il kumsa naku ja'a abuka umpamane lapat ja'a wis teko sapa abuka bapak sira wa akuka lan dulur sira wa kamuka lan paman sira wa fuka lan mulut sira atau cangkem sira wa dzumalin lan wong kang anduweni bondo. Fakulu wakidin mongko utawi saben-saben salah sijine lapat minha saking lapat abuka wa akuka wa kamuka wa fuka wa dzumalin iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa apa kullu wakidin bil wawi kelawan nganggo huruf wawu niabatan krana dadi ganti anid domati saking karukat doma. Wakulun utawi saben-saben salah sijine lapat min jam'il mudakari saking jamak mudakar asalimi kang selamat apa jamak wal asma'il kumsati lan pira-pira asma'il kumsah lahu keduwene kulun iku surutun pira-pira syarat tatlubu kang nupri apa surut minal mutawallati saking kitab kang dawa ceritane keterangane. Wa amal alifulan anapun utawi huruf alif iku fatakunu mongko ana apa huruf alif iku alamatan dadi tetenger apa huruf alif li raf'i keduwene i'rab rafa fi tasniyatil asma'i ing dalem tasniyai pira-pira isim khusutan kali tertentu kali khusus. Al muradu utawi perkara kang dikarepake min tasniyatil asma'i saking tasniyai pira-pira isim iku al musanna kang makna tasniyah wal muradu utawi kang dikarepake minhu saking al musanna iku malapat dala kang duduake apa mak ala isnaini ing atase makna loro bi alifin kelawan nganggo huruf alif wa nunin lan kelawan nganggo huruf nun fi akhirih ing dalem akhire ma fi kalati raf'i ing dalem tingkah i'rab rafa wayain lan kelawan huruf ya wa nunin lan kelawan huruf nun fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lorone i'rab nasab wal jari lan ing dalem tingkah i'rab jar. Naku ja'a az-zaidani umpamane lapat ja'a wis teko sapa az-zaidani sapa zaid loro wara itu lan ningali sapa ingsun az-zaidani ing zaid loro wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi zaidaini ketemu zaid loro. Fazaidani mongko utawi lapat az-zaidani fi qaulika ing dalem pengucap sira rupane ja az-zaidani iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa apa lapat az-zaidani
Wa alamatu raf'ihi utawi alamat rafa'i lapat az-zaidani iku al alifu huruf alif niyabatan krana dadi ganti anid dumati saking karukat duma wal farku utawi bedakake bainal musanna ing dalem antarane isim tasniah wal jam'i lan jamak mudzakkar salim fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lorone i'rab nasab wal jari lan ing dalem tingkah i'rab jar iku anal ya'a sak temeni huruf ya alati rupane huruf ya fil musanna ing dalem isim tasniah iku maftukun kang diwaca fatkah apa malapat qoblaha kang ing dalem sadurunge huruf ya maksurun kang diwaca kasra apa malapat ba'daha kang ing dalem sakwise huruf ya wa fil jam'i lan ing dalem jamak mudzakkar salim iku maksurun kang diwaca kasra tak baleni ya tak baleni teko wal farku iki lho wal farku utawi bedakake bainal musanna ing dalem antarane isim tasniah wal jam'i lan ing dalem antarane jamak mudzakkar salim fi kalatayin nasbi ing dalem tingkah lorone i'rab nasab wal jari lan tingkah i'rab jar iku anal ya'a sak temeni huruf ya allati rupane huruf ya fil musanna kang ing dalem isim tasniah iku maftukun kang diwaca fatkah apa malapat qoblaha kang ing dalem sadurunge huruf ya iku maksurun kang diwaca kasra apa malapat ba'daha kang ing dalem sakwise huruf ya wa fil jam'i lan ing dalem jamak mudzakkar salim iku maksurun kang diwaca kasra apa malapat qoblaha kang ing dalem sadurunge huruf ya iku maftukun kang diwaca fatkah apa malapat ba'daha kang ing dalem sadurunge huruf ya wa nunu utawi huruf nun iku iwadun dadi ganti apa huruf nun anitanwini saking tanwin fil ismi ing dalem isim al mufradi kang mufrad apa isim fi kulin ing dalem saben-saben salah sijine lapat minat tasniyati saking isim tasniyah wal jam'i lan saking isim jamak wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.